Jadi yang awal dia pas nanti kali menambah untuk diseleh ke kabeh. Mereka tuh saya dua ini gusti Allah. Yo diseleh ke kabeh mana gusti Allah. Kabeh ini titipan. Yo titip tuh meneh pas nanti kali menambah. Jadi saya mau awal dia ini nopo itu pas nanti kali ini nopo urip neng alam dunia kakean masalah. Lah, niku iso carane belajar dari masalah niku wau. Ngeten kula sukani bocoran sak witik. Jadi sering tau nek tapi ben tau nek nek. Ngene iki. Sedangkan niki kan titipan. Nggih, titipan nggih. Yo titipno meneh. Sing dititipi sapa? Duwe. Yo sing duwe. Lha kok titipne aku ya blae aku. Dadi sing sedanten iku titipan. Yo titipno meneh. Maksudnya titipno meneh iku buat tawakal. Pasrah. Pasrah karo kabeh marang Gusti Allah. Mergo sing berhak dijaluki yo Gusti. Disambati yo Gusti Allah. Sing berhak disembah yo Gusti Allah. Tuhan. Ngono nggih. Jadi sing berhak mung Tuhan. Qul huwallahu ahad. Allahu shomad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi sing berhak yo sing maha ahad. Sing berhak napa niku ngijabahi, sing berhak ngladeni, sing berhak ngatur manusa sadherma lakoni. Kek sejatine iku pun wonten garis sedhep. Wonten bagian iki dhewe-dhewe. Nangkau Gusti Allah ora diduduhne. Kepenak lek diduduhne. Wong padahal cara ibarate kuwi mong wis digowo iki lho bagianmu. Nanging karo Gusti Allah ki dadak kok ngrayu kok njaluk. Lah terus tugas awake dhewe kan ngrayu sing gawe urip supaya niki wau sing digowo sing gawe urip sing digowo Gusti Allah niku dadi paringne niku pripun? Cara ngrayu pripun carane ngrayu? Enteni ya. Apa yen kok ndonga nek karo ngenteni jebloke susuke kontol. Ki kok ngrayu? Lah carane ngrayu pripun? Lah mulane kono tatanan kanggo mau sesuai keyakinane masing-masing. Lah mulane yen dadi Islam, yen agamamu Islam, dadi Islam sing tenanan. Yen agamamu Kristen Nasrani yo dadi Kristen utawa Nasrani sing tenanan. Semua Hindu Buddha yo dadi Hindu Buddha sing tenanan. Aja akon-akon, aja mung agama-agama warisan. Ngono nggih. Awe dhewe hukuman dhewe-dhewe. Duwe agama. Yo agemanmu gaenen yo ugemanmu lakonono. Ngerti nggih? Iki kok kondisi. Terus sing nomor gasan apa? Napa? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi apa yang diri ini kudune bangga adil marang sak podo-podo kita. Nah, wujudnya adil ini pripun to? Adil ini usak mesti ini. Adil ini usak mesti ini loh. Nilai gak sak mesti ini diwehne berarti orang adil. Sakopo timbangan pokoknya rego beras wimang sak kilo 10 euro kudunya timbangannya kan ya pas sak kilo terus dibeli 10 euro ini jenenge adil kan sama sini nih sama sini nih berarti jenenge adil ini
bi nopo bebagaan dilan niki wau tapi kali diresapi piyambak-piyambak sejatine adil pripun raten ngeten sejatosipun nggih lek menawi diterapne teng kene manusa kabeh niku keadilan niku sejatosipun relatif keadilan niku lek menawi diterapne teng kene manusa niki relatif relatif wis pripun relatif itu berubah mas relatif. Nah, beda beda. Nah, contohnya, contoh kecil mawon ya. Coro menurut anomot di dulu sokok umure di sini. Saumpomo umure cek 5 tahun coro sekolah sekolah CTK. Omo yo arep diwenehi nopo niku diwenehi pelajaran di pan coro abri coro dia tu modal mana gini. Adil itu modal, sing adil sing modal. Terus adil itu dikategorikan, terus diantek ni modal, mana ni ku bubrah. Saya itu bubrah. Dan saya mau ngomongi bocah umur 5 tahun, terus diolah. Kenapa? Apa jenenge pelajaran SMA? Nuntut gak? Bukan nuntut dong. Berarti keadilan itu kan relatif. Betul ya, maksudnya paham ya relatif. Jadi sini pun delok. Jadi sengsa mesti ini pun berikut. Lelepan adil dianggap bodoh, bubrah saya itu. Ternyata ini, masuk URP, apa jenisnya? Kongsing pelajarannya bocah TK. Umur 5 tahun kudune, apa pelajarannya TK, masuk URP di pelajaran SMA. Berarti kan, relatif itu sebuah keadilan. Jadi masih relatif kuwi sak mestine. Ngerti nggih? Karena punya porsi sendiri-sendiri tiap manusia itu. Lha dipadani yo bubar. Lha sak cara dianggap adil, cara jenengan sedoyo kudu kaya aku. Alah lah repot-repot jenengan lek kowe aku kabeh. Nggih. Mas. Lha nggih. Cara kula jenengan gatel sih kula matur syukur kok dia. Kok kula kelah mboten. Satus itu sami, kula panjenengan niku sami. Nanging tugase sing ora padha. Krana amanahe iki wau nggih mboten sami. Lah terus carane awake dhewe iki tetep jaga perbedaan. Perbedaan iki kan ono-ono. Amanahe saking Gusti Allah yo beda-beda. Takrane beda-beda. Iku carane pun jaga niku wau dengan perbedaan yang telah diciptakan oleh Tuhan. Berarti kan menurut porsinya masing-masing keadaan dan keadilan itu, ngono toh? Jadi sampean yo aja meri kaya aku, mergano jenengan sedoyo yo ora urung karuan iso nglakoni kaya aku. Sebaliknya nggih ngoten. Kula yo urung karuan iso nglakoni kados jenengan. Kulo kan macul yo kangelan kulo. Mergo no loro boyo. Macul saya dhewe boyo ya rada kuman. Dadi semua menurut versinya anu napa versi dan porsinya masing-masing itulah keadilan. Gustinya kok iku adil. Dadi sesuai dengan porsinya masing-masing. Ngerti nggih? Maksudnya keadilan nggih. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia berarti tetap awake dhewe iki nrimo ing pandung, aja gampang iri, aja gampang serik. Openana apa sing wis dadi amanahe Gusti Allah. Sing wis dititip ning maring panjenengan sedoyo. Kuwi diopeni sing tenanan. Ugemana apa wis dadi ugemanmu? Gawe dan apa sing wis dadi agemanmu. Aja yen wis awake dhewe duwe ugeman ora diugemi. Aja yen wis awake dhewe duwe sandangan ageman ora digawe. Bledu. Merga carane awake dhewe bisa nyedhek marang Gusti Allah kuwi serono agama.
ilmu itu yang bisa mengisi wong Allah dhewe. Sanes kula. Awake dhewe iki mengke bareng-bareng ndedonga nyuwun jaluk marang Gusti. Mergo sing duwe ilmu ya Gusti Allah. Dan terus pendalaman dalam hal pendalaman ini kan berarti kan tentang ketauhidan. Jadi ini pendalaman iman itu lantaran soko ketauhidan. Orang mung wacan, orang mung tembung. Jadi sebuah pendalaman iman itu sebenarnya kalau kita bisa menyatukan antara lahir dan batin, jiwa dan raga, terus dipasrahkan dengan Gusti Allah tenanan. Yukwi ku isong lombune gode roso sejati sejati roso dunungi roso tondoyen iman. Tentu saja awet dewi supaya bisa ngentuk nek imane marang jiwa rogone awake dhewe. Dicetne marang ati lan pikirane awake dhewe kudu bisa tumekane rasa sejati-sejati rasa. Lah terus ning kan menawi tata carane tenggih hablum minallah nggih, cara-cara ibadah kan mikale nggih. Ibadah mikale hablum minallah lan hablum minannas. Supaya bisa mangerteni sejati nih rasa sejati-sejati nih rasa sing damel jalur hablum minallah niku berarti nyumelehke jiwa lan ragane awake dhewe marang Gusti Allah ya lakonono manurute agamane aturane agamane masing-masing. Yo ojo sombong yen awake dhewe iki madhep marang Gusti Allah. Iku mungkin gak tekoma. Meskipun awake dhewe iki sapa ning satemene dudu sapa-sapa. Meskipun awake dhewe iki manungsa, satemene dudu apa-apa. Dadi sing awake dhewe lan mbah madhep marang Gusti Allah, awake dhewe dudu sapa-sapa ya dudu apa-apa. Wong sadherma bledug bleduge bledug. Wong kawula. Nah, niku sing hablum minallah. Dadi penalikane mambah marang pangeran aja sampe sombong. Lah sombong niku rumangsa. Rumangsa iso, rumangsa gedhe. Rumangsa pinter. Rumangsa sakti, aku wis duweni iki, aku wis duweni kuwi, aku iso ngene, iso ngono. Aja. Dadi sing awake dhewe niate mangga marang pangeran, ilamono sifat-sifat manusa. Ngoten nggih. Nah, terus nek menawi damel jalur sing hablum minannas kudune bisa manusane manusa liyane. Jadi saya rasa kemanusiaan itu harus tetap dibawa supaya bisa memanusiakan manusia yang lain. Jadi caranya bisa manusia ini manusia kalau balik di mana wau salah kan saya minta ini manusia ojo mau salah manusia. Mergo jalaran ini bisa mengerti ini pencipta ini ya bisa mengerti ini sih ojo saya pikir. Oke. Oh, capitan. Iki wau sing saking Surabaya sampe iki. Pun sampe lepas dadan. Iki wonten pertanyaan lan mboten kula sukane anu kesempatan. Iki temane kan surona. Nah, ngeten. Sadurunge takon dan tak tambahi ae. Apa tak takoni iki? Ibu ngerti ya. Nek sumbangan ngerti ini kan biasanya usume gemblengan, usume wong tirakat gitu. Ibu kan wong tirakat, ibu kan belajar noto kahanan soko beri
biasanya kan dapat metode zikir. Nggih. Biasanya kan dapat metode zikir, napa metode poso, dapat napa niku melek, jenenge tirakat kan sesuai keyakinane awake dhewe mantep awake dhewe pas nalikane tirakat iki apa sing dilakoni, ngoten lho, ben amung niku. Jenenge tirakat iku satemene prihatin. Jadi prihatin iki apa? Awake dhewe iki satemene iki mah diuripi Gusti Allah nang alam dunya iki luwih apes kabeh asline awake dhewe iki. Tenan kok, nek wau awake dhewe iki diciptane iki apes lho awake dhewe iki. Lah nyapa kok apes? Lah diwenehi salah luput barang kok diwenehi aku. Lek awake dhewe pomene lelakune alam dunya di lelakune alam dunya iki mah mesti diwenehi coba kok. Nek Gusti Allah iki oleh munggah derajate manungsa lantaran saka coba. Ora beda kaya wong sekolah ngene awake dhewe arep munggah kelas mesti ono ujiane. Wis jelas kuwi. Kaya ngomong mana ya, orang yang ahli tirakat, menurut saya lho ahli riado, ahli tirakat kalau emang gak enak, coba nanti kabel mesti ada selalu sini, yang awal diri ini bisa kalau kelakon, apa sih bisa dilakon ini ke wau bisa melewati kalau ini ke wau kanti bijaksana, kanti adil, kanti sabar, kanti ikhlas. Lalu saat temennya Gusti Allah ini ku yang paling coba ku aslinya ngeseknya solusi ini untuk tiap-tiap coba mesti ada solusi ini karena bagaimana waktu ini ku aku diri kan sakar pedih di Gusti Allah ini gawe diwi ini orang yang sakar pedih yang berat sakar pedih di Gusti Allah gawe diwi sakar pedih alah-alah dikamprong-kong gawe diwi sakar pedih jajalan tidak percaya sing berasa karepe dhewe mung Gusti Allah. Manusa mung sadherma kamu lho kudu manut ta awake dhewe iki. Apes-apes awake dhewe iki. Mulane supaya awake dhewe iki cara apes ora menengen dan selehno. Kabeh iki titipan yo nang titipno. Ngono lho nggih. Paham maksude? Mati. Terus iki wau napa pikir dhisik bae. Karena pendalaman iman itu banyak cara. Nah, biasanya kan lantaran soko zikir, lantaran soko poso, lantaran soko ibadah, buku dhewe kaya apa wae kan ngoten iki buku dhewe. Nah, jadi iki babagan zikir iki. Zikir iki. Zikir niku secara sipun fungsinya apa toh zikir itu? Zikir itu fungsinya apa? Tujuannya apa? Artinya buat healing. Nanti gini, fungsinya supaya healing. Berarti itu kan fungsinya zikir kan untuk memuji, nanti gini, memuji Tuhan. Nah, terus cara zikir itu kan rumun-rumun sing diunekke. Maksudnya cara wujud pujian marang Gusti Allah itu lho. Ya ana istighfar, ya ana sholawat, ya ana zikir la ilaha illallah, ya ana Allah, ya ana Rabbu, ana Bule, Bule ora mas ya. Cara ana ya kudus, ya kudus, ya kudus. Kuwi terserah sing ora iki apa? Terserah. Selama itu pas nalikane jenengan niku wau, nalikane zikir niku wau nyaman dengan apa yang jenengan baca, lakukan semau dengan terserah apa sih wocong selama itu nyaman, selama jenengan pas nanti kalian pikir tidak terbebani dengan apa yang jenengan lakukan, jadi buah usintinya, kuena. Gusti Allah kan seharusnya belum pernah memaksa, gitu. Gusti Allah ini sifatnya maksa lho, betul? Ya Allah itu tidak terbatas ruang dan waktu. Jadi oleh manusia ini wau nomor itu, oleh manusia ini wau manembah marang Gusti Allah,
tidak ada batasan ruang dan waktu dimanapun kapanpun dalam keadaan bagaimanapun iso panggah eling iso panggah memuji marang pangeran. Carane yo ana kalane kuwi mang ndamel metode mikir keadaan masak, keadaan nyambut gawe, keadaan nyapu, keadaan kumpul karo bolo-bolo iki belajar nguripi apa sing wis diuripi. Uripono uripmu. Uripono sekabehane sing wis kadung diuripi. Uripono atimu sampai tumekane pati. Kuwi dadakan. Gusti Allah ora tau meksa. Nek kudune manusa sing gelem meksa manusane. Maksude awake dhewe. Sing kudu dipaksa niki manusane niki lho. Awake dhewe iki kudu dipaksa. Dipaksa manembah cedhek marang Gusti Allah. Sing kudu dipaksa niki awake dhewe. Dipaksa cedhek marang pangeran. Nek Gusti Allah ora tau meksa sampeyan. Mata ni, dipaksa supaya apa? Dipaksa supaya ibadah, dipaksa supaya gelem sabar, supaya dipaksa supaya gelem ikhlas, dipaksa bijaksana, dipaksa kabeh kudu dipaksa. Lek ora dipaksa, manusa iki ora tandang, ora bakal tekan. Mobil dhisik prayogan. Saya kudu dipaksa sinten? Manusane. Sifat-sifat manusane kudu dipaksa. Mergane manusane kanggonan nafsu. Lepan awet, lepan manusa ora gelem paksa sifat manusane kangge ibadah manembah marang pangeran ora bakal tergan. Nah, mulai saiki ayo belajar paksa awake dhewe-dhewe supaya awake dhewe bisa cedhek marang pangerane. Ngerti nggih? Nah, supaya awake dhewe iku ngrayu niku wong ngrayu sing wis di gur sing wis dicawis ning Gusti Allah. Dhewe iki dikir ya. Dadi babagan dikir niku wau terserah apa ikang jenengan waos selama itu tidak membebani jenengan selama jenengan napa nyaman dengan apa yang jenengan baca lakukan. Teman-teman benar nggih. Senengane selawat ya selawat, senengane istighfar zikir ya zikir, istighfar. Benar. Kraton sedanten waosan-waosan itu sejatosipun kagem memuji marang pangeran untuk meraih Tuhan. Ngerti nggih? Terus ana poso barang. Poso niku sing piye? Lah jarene biyen wong-wong kae poso-poso kuwi jarene poso iku posne rasa. Rasa-rasa sing piye sing dipose? Rasa sing pripun sing dipose? Angkara mur ibadah nafsu-nafsu ini awal diri
Ngoten nggih. Mergo nafsu-nafsu niku wau bener kuwi mang napa panggone malaikat muka robi sedulur papat. Nanging yo manggone jin korin. Jadi tiap nafsu-nafsu niku wau ada sisi negatif dan ada sisi positif. Ya, tiap nafsu. Mulane manusa urip ning alam dunya iki ora bisa ninggalne nafsune. Nanging nafsu iki mah kudu gelem dijak, kudu gelem dipaksa dijak ibadah. Lawan manusa ora bakal ideal. Dadi sing biasane kan nomor penemune sing jenenge nafsu kuwi lah anggapane kaya-kaya wis jenenge nafsu, nafsu kuwi kaya-kaya wis negatif. Lah padahal sak temene sing jenenge manusa kuwi ya kanggo nafsu, ora kena dilangi nafsu. Yen sampe manusane niku ilang nafsune ya ilang manusane. Sing jenenge manusa kuwi kanggo nafsu apa? Dadi sing kudu bisa maksa nafsune dhewe-dhewe dijak mangga ngono nggih. Iku sejatine ngompos ne rasa. Rasa-rasa sing ora genah sing negatif kuwi ditekan terus sing dijak mlaku iki nafsu-nafsu sing sifate positif. Terus ana melek. Melek iki berikut melek. Melek niku sejatosipun niku pakanane sukma. Dadi sing wong melek niku mulane lek cara tirakat melek gampang tajem peningale. Iso njaluk dhuwit barang biasa. Nah, kranten niku wau cara tirakat melek niku sing sing anu sing kuat sing nambahi kuat apa nambahi kuwate sukmane. Lek basa kuwe niku wau boten dadi niku wau niku wau kuwate rogo sing mulane tegene tiap-tiap tirakat niku cara enek poso 7 dina ngoten nggih sing hari terakhir ora anu pati geni ora mangan ora ngombe ora turu terus lah nggih nah niku wau kan hari ke-6 niku contoh contoh mawon contoh tirakat hari ke-6 kan poso biasa biasane dukun niku wau rutin dukun niku wau poso biasa dukun niku wau poso nek poso ada sing poso krawon, poso putih undur-undur kan ana-ana to carane. Lah pas nalikane poso niku wae sak temene kuwate raga. Lah terus napa kok ditutup rata akeh-akeh kan ngoten iki salah satu contoh tirakat lho nggih. Lah napa kok sing hari terakhir niku kok kon ora mangan, ora ngombe, ora turu kena diarani gembleng, kena diarani napa? Pati gendhi to lepas niku wau dadose kan nek melek niku wau kan anu napa niku muwate sukma sing berhak nampa ilmu niku sejatosipun sukmane sanes ragane raga niku manut dadose pas nalikane cara saupama wancine nampa kanugrahan iso dipersiapne ragane dhisik supaya pas nalikane nampa kanugrahan cara sukmane sing mancing tengene awake niki wau anu kiyat nampa kanugrahan lha kudune sing dikuati dhisik kan wadahe nggih to nggih sing nampa ilmu niku wau kan sukma sanes raga mulane hari terakhir kon gak mangan gak turu kon melek niku anu sing nang dina rumung nyiapne ragane sing hari terakhir nyiapne sukmane supaya kuat nampa kanugrahan saking pangeran sakit-sakit tapi dadi sing lek pas poso ora mangan kuwi mah kuat ne raga lek poso melek kuwi mah
tujuannya padha nggih. Apa apa tahu nek agamane sampean iki kok nglakoni Allah? Mboten. Genah nggih. Iki iso awake dhewe iki tetep njogo kerukunan, saling menghormati perbedaan. Mergo sejatosipun sing damel perbedaan niku wae nggih Gusti Allah. Awake dhewe oleh beda ning aja beda-beda. Ora pantes. Supaya awake dhewe pantes pripun? Tetep manusane manusa supaya bisa ngawruhi sing ciptane manusa. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Yen sing sapa wonge bisa mangerteni sejatine awake, berarti kan manusa nggih. Nafsi ya. Berarti manusa. Mongko teman-teman bisa mengerti sejatine Gusti. Nah, berarti kudu ngaweruhi mangerteni, saling mangerteni, saling pengertian, saling menghormati sesama makhluk. Mongko teman-teman bisa mengerti sejatine sing nyiptane makhluk. Ngono nggih? Nah, kraton niki napa temane nggih? Istiwasan kubro ini monggo ini mungkin sareng-sareng nyanyuun dungo dungo bareng-bareng istilahnya. Nah apa supaya awake oleh ridho lan pitulungi pangeran pepadang lan keselamatan donya dungo amin. Jadi iso awake sakil ini kan hak kagem ngambek marang Gusti Allah. Kagem makrifat marang Gusti Allah. Mboten nggih. Nggih. Dadi napa kira kesimpulane aja sampe awake dhewe beda-beda nih meskipun awake dhewe beda tetep jaga kerukunan, tetep hormati menghargai sesama makhluk Tuhan. Mboten nggih. Enten-enten tambahan. Tambahan. Betul. Niki mengke ilmune dijamak mawon nggih. Kados nek kados biasane niki mengke badhe kok kepune. Dados niki mengke dijamak. Dados kados biasane menawi pas nyuwun dhewe-dhewe niku diantepi dipasrahne marang Gusti Allah kabeh. Dititipne kabeh marang Gusti Allah. Gak sanggup pulau, anu terus biasanya nyuwun piambak-piambak. Gak siapa sih pun gini ku panjimunani panjenengan, gini ku hajatnya panjenengan. Lalu gini.